Ya. Iya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa Rotatin. Kudu ngejak kru streaming iki tak naik ke Aku dendam karo wong siji. Sapa? Terus streaming. Sapa? Karo Dodo. Kali karo Mas Dodo. Teloro-loro. Kalau dunekke ra masuk ya. Do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mung sinden. Ya. Kita tampil, tampil kan. Gila. Kamera. Sik ta, disemir barang rambutnya. tak urus iki lho. Ya urusan. Nah. Adoke dunjukke. Pokoknya omongan malah njupuk panganan lho. Aku dendam karo Damu. kok dindamu toh? Tak tau nyekel mic. Ah, krepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksudnya piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan derek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran tau Mas. kok sik meneng sap. Yo. Ya urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayunge nggo debok arek nggonmu kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payung hidup deboke kan apa piye? Lah yo iki, heeh lho jane. Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kabel. Saiki kok ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngomong masuk ana nek nggo aku. Ayo. Jajal. Lah yo saiki jajal nyindek apa nyinden nembang. Siap. Oh, piye Kok cakep. aku sing bawa? Ya wegah. Aku iso bawa Lah isane ngapa? nembang langsung nembang. Nembang apa? Apa ya? Timbang ana katresnanku Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Neng omah ki ngerti nek diplekutu terus latihan. Ditimbang ngono kakak terus nang ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Nembang kok. Lah yo Iya, kan nembang diibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Ya Dik. enggak usah ditresnani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Lah ya aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono? Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong sapa sing ndasaki. Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso. Aku gak dredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming dingono wae ndredeg, kandene kok kalemen. Iki lho, Elisa, ayo Pak. Wah. ora urusan karo Elisa. Ngomong wae. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadeg? Mas. Maksudnya kowe sing ngadeke. Kok sik jare ora masuk kok iso ngadeg. Aku lah mboten rumah dideki niki kok Pak. Aku jare muni kapan muni ngono. Iki dhewe Ngadeg urung? pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye? Lah apa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek kene iki sak karepe kok. Mbok arep liburan tekan setengah 3 tak nengke wae kok iki. Ya yo. Apa? Coba saiki jajal Tin. Ayo tuh ketoprakan. Oke. Ayo. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak Wah, tadi gandrung siapa? kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan rek. Ya, digandreng Tin. Kira-kira piye? Ora wis gelem. Dereng Awes nampek ya dadi gelem ya, Mbok. Soale tak delok kowe ketoke moh tenan. Iki nek adegan Suminten Subroto apik banget mesti. Kowe moh ya moh tenan. Moh tenan ki iso dadi. Heeh. dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket. Ah. Ora apa-apa. Ning bar kuwi kramas kowe. Kuwi ikete catak tok. Ora Gimana getar? apa-apa, Mbak. Wah, ya Den Mas Broto e. Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuduk. Tuk. Mas Brata. Mas. Panjenengan wonten mriki to, Mbak? Tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko kecantol-cantol to. Tak milih sing ndi? Lah ono.
Oke mikir dulur Prastiwira. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki sulangku iki tenan. Den Mas. Lagi dek iki lho. Iki kurang dawa. Yo meng-meng kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah. Kok iki malah Adek. Aya. Ijol-ijolan mikir. ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho, Dek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Prata. Wah, sulan kok yo ngono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Oh, ora masalah kuwi. Suaramu lho piye kan? Ngene lho. Den Prata iki lho sing Piye seminten? Ngono digedhek-gedhekke suarane kuwi ora. Ya. Den Mas, iki teh miring lho tak benake. Kene rada ndung kok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya ada kok. Den Mas, lho jenengan nyaket kene lho. Aku iki ketau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Iki kabel. Iya tak mbani nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Apa? Nganggo Alus kabele. Alas kabel ini kabel ra iso obah. Oh, kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye. Ora aku mau ketau golek jenengan lho, Den Mas. Mosok ten. Den Mas, mbok ora ngono kuwi to. Mbok omongan sing apik wae ngono. Ora iso omong, Pak. Ora iso omong bisa kowe iki apa piye? kowe moh, intine kowe moh kowe duwe pacangan cempluk ming ngono tok kok. Aku ora iso, ngono wae kowe enak kok. Ngomong. Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak Apa? omongi ya. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jenenge Ora jenenge. dipeksa. Kok nganggo mentol barang? Mrentul, Pak. Oh sing cetha aku tresno kuwi Mene mentol. jenengan wis menentel urung. Wes Suminten. Kanggo aku, dinggo aku, heeh ta? Dudu. Lah dinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cempluk warsiah. Semplok warsia kaya ngapa ta? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak ngisormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cempluk. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi Endae gagap. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket aku dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya, Wah, Ya. aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba. Kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sepenting aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ah, ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Wong urung dijajal kok Orni ra iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh, sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Yo nek bisu ki ya ora wangun nek noprak. Rina wangi hati-hati krungu suaraku piye Den Mas? Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye ta? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo balenono. Apa ora? Balenono meneh. Rina wangi hati-hati apik ora?
Ya senajan apik, aku tetep ora iso karo kowe. Ora jane alasane apa to? Tresno kuwi ora iso dipeksa. Ora iso dipaksa. Ora. Ning tresna jalaran saka kulino ya ana lho. Ya mlakne aku ora ngulinake karo kowe. Bener jawaban. Aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresna karo jenengan lho, Tin Mas. Ya ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal to. Ora. Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Ono apa? Nek ngono piye ya? Piye aku kudu piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjut oleh mu gandrung sikik wae. Ya kowe sak karep-karepku ya jenengan kudu jawab dhisik. Ayo sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku. Lah ya mbok aku kon ngopo aku gelem wis. Nek kowe gelem karo aku mbok kon ngopo-ngopo gelem. Hei. Jarene omongan merentul saka ati. Iya. Atimu ngomong apa? Ya kaya ngene iki ning dudu kanggo kowe suminten. Iya, mbok aku ki kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku. Dijajal sik to, Den Mas. Jujal ning mesake kok wis esuke. Lah wong urung lho, wong urung kok. Ah bener kuwi ya. Jujal jajal. Lah jenengan Aku gak bathi. Hah? Gak bathi. Berarti ora apa-apa. Aku wis Kowe gelem terus rugi. Ora apa-apa nek dinggo jenengan aku rugi ora Kok seneng apa-apa. rugi banget ya Bang Wedok. Ya, aku mergane aku seneng tenan lho karo Oh, kowe, mergo Den seneng. Mas. Iya, Mbok iya. apa wae tak kekke dinggo kowe. Lho ning ketoprake anyaran. Tanpa darat tanpa nindra kayung yun marang slerane apa ngematke jam Suminten. apa Mandek kono anggonmu ngoyak-ngoyak aku. lah ngapa Ya suwe ning lah aku urung entuk lho aku urung entuk-entukan kok kon mandek kon ngetoke piye? lah iya mbok iya jajali apa piye Aja isih cilik aku. cek cilik maksudnya Urung cukup umur. urung cukup umurmu piro Sithik. sithik iki piro Ya semono kae. tanpa Ayo ben dirampung kene bawa sik. darat tanpa nindra kayung yon marang slirane Ora geret-geret to, Ten. ya ora apa-apa to memang geret sithik kok ler entuk apa piye to Pisan akeh karuan. lah kowe ora gelem lho Wis gak terus nganggonmu nembang. Wih. heeh tansah gumawanging netra jero ati kadung tak benake iki lho tresna Weh, benike ndak sempal. lah ya aku ki tak sempal ben iso kebuka ngono lho Leisis nih. ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho Ya engko nang buri kono. yakin Iya. ora masuk nih Di streaming ra. Di streaming kok di street. Lagi niku Pak karepe Pak. Taliamun sliramu satemah lara as morot taliamun sliramu satemah lara as morot
Den Mas. Piye Suminten? Panjenengan estu mboten purun kalian kula? Yo sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso nampa marang tresnamu. Yakin? Ora Yakin. getun. Kok ora andang nangis to, Ten? Lah ya aku ora mbok tampa lho. Tresnaku ora mbok tampa aku nangis. Legane sedelok piye? Purun. Ayo. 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 Ya kuwi sing tak karepke. Oh Iya. iya. Legane dhewe ya, brun. Jare mau arep nyanyi, saiki nyanyi yo. Ayo. Iki engko tak nganu, Do. Iki engko ki sinden ki tak anu, lomba gandrung kabeh. Ning kudu karo wiyaga karo streaming. Ya. Engko terus si Prastiwi, umpamane Prastiwi karo Lopez. Nah. Ajar gandrung. Takne ya dia. Ayo. Takne ya dia. Sing paling apik gandrunge wedok sak yuta, lanang sak yuta. Aku melu ra kuwi. Ora kowe ora kanggo sing Aja percaya, kon kuni sayu ta matune ming 100. Cukuke tabungan iki. Apa? Padha wae no. Ayo. Yo, Pun, Pak. jenengan Nyanyi kok ampun-ampun piye? Ayo gawe wis gawe. Nano neno. Ada imbang ngono. Ya. Apa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun Bener. Hei, amung tansah katulung bebayanganmu Doni Mas wong ayu inalitan bisa lali kaya angin putih hati lelewane wong manis tansah tumantil ing panggong ing netra Pak. apa teko sirone Mas nganggo merem-merem. Drek janji Aja nganggo merem-merem. bisa katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu tunduk langkah setamu tak korbanake jiwa lan Hei, ayo Beng. Yo. Ganti ngomong ngalamun Done amung tansah katulu bebayanganmu Done Mas wong ayu ingangit iso lali kaya angin lelewat wong manis aku tungane Iya. Ora kok sik kowe bareng sik joget Elisa kok mempenge ra sama-sama. Benten ya Pak. Berarti Elisa masuk. Masuk. Ah. Oh, kowe dadine Coba, seneng coba. ngene iki. Coba, Pak. Seneng Ora. Sudah terbukti. Ah. Ya aku sing ayu lu ayu seneng kowe. Iki mbok elek kowe bagor bre. Iki lho kowe seneng sing ngene. Heeh. Wong sing jenenge senenge saka ati. Oh, berarti hatimu koyo ngono kuwi. Isine, heeh. Ya wis. Rasah mutu. Rasah marah-marah. Aja nesu-nesu. Rasa tidak. Malah nek ngoyak. Sia-sia karo wong wedok ngerti dhewe kowe. Arepmu kowe. Mutung ra. Sepatane rotak. Berarti kowe sesuk nek nyuting pas nyuting Tatin
mesti tatin merem. Ora pegah tok syuting. Nek ra turu. Ketoke turu gitu. Biasane ngono biasane. Dirayu lho. Mongkone mas katresnanku. Iya iya. Bebatane Iya iya. lewat. Pun Pak, matur nuwun. Ya, berarti Dodo iki senenge karo wanita energik. Iya apa? Heeh. Apa tuh? Duk. Iketi balekke ora. Makanya kowe iki yo sing energik. Ben terbakar lemak-lemak dalam tubuhmu iki kowe kudu ngene lho, Pak. Ya aku nek ngono kuwi kok iso ngobat mabit ra karo. Iso rating iwon nengen. Lah iki tak jaga ben ora mobat mabit kok ya. Stabil yo. Nek kowe kan ngono obah-obah ngono ora ono sing obah. Aku nek tatin joget ngono kuwi. Ya. Gamelane kalah kok suarane. Piye kok? Apa ini pek-pek? Mbok. Oh, ngawur. Ora pek-pek ya. Wow. Ayo saya ganti Elisa. Ya, Ya. ini kuis dulu apa piye, Pak? Ayo kuis sik. Saya Kuis ya, Pak. dulu. Ya. Saya duduk ya. Weh, yo pelanggaran kok sike. Lah iki tugasmu aku wis mau lho. Apa mau kok tugas mau gandrung koyo ngono. Lah ya kowe gandrung kok. Ya engko iki siki apik lho iki hadiahe. Kowe tugasnya nyekel iki, Mbak. Nek awake gedhe iki wangune nyekel koyo ngene iki lho. Heeh. Aku iki kapiken iki biasane tatin iki batako. Apa omongan? Pak batako. Nggo bandem sapa? Nggo bandem kuki. Ngobat aku iki Mbak Neti. Ngapa kuwi? Nggo batako rak ngene iki. Tumpuk 5 ae deng-deng. Ah sing ora tiba. Lah ngapa? Mbok tumpuk 5. Kok ora tiba? Kaya dipres ngono lho. Mongko aku ora depres lho. Cuit ngono. Iki wis ya sak aku lho.